Iki ana pamundhut nawala tumibok ing mangkon. Menapa Mbok Mak Cangi? Saking Pak Min Besi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Pak Dalang, kula Pak Min Besi. Kula nyuwun lagu gending Kutut Manggung, matur nuwun. Ya. Ki maringi wajib 100.000 karo rokok Pak 3 bungkus, matur nuwun. Kutut Manggung menika prayogine menawi sampun gara-gara lan ingkang ngaturaken nggih maestrone Kutut Manggung menika Rak Bu Warsi menika juara Kutut Manggung. Nggih. Ngaten, menika saking Gempita Berkah Besi. Nah, iki dengan sedia besi, hulu, pipa dan lain-lain. Beralamat Ngadirejo RT 04 RW 01 Karanganom Klaten Utara. Nggih, matur nuwun. Ya, engko diaturke ning gara-gara. Nggih. Saiki Mbak Suryati Jeliteng karo genduk Ria Pamungkas. Ya. Monggo. Kepareng jumeneng kaya ngapa? Waktu kita tamasya berkeliling-keliling kota, hendak melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan becak, kereta tak berkuda. Becak, becak, tolong bawa saya duduk sendiri sambil melangkah kaki, melihat dengan asik ke kanan dan ke kiri. Lihat becakku lari, kereta tak berhenti. Becak, becak, jalan hati-hati. Terima kasih. Selamat malam Sugeng dalu Mbak Suryati. Nggih, sugeng dalu Mbak Limbo, Mbak Ria Pamungkas. Nggih, sugeng dalu. Randat pisuwane krana pendak kengramane ngancik 100 hari nggih, Nduk. 100 hari Bapak Mbak Ria. Muga-muga swarga langgeng. Amin. Amin. Tahlilan sik ning dalem lagi tindak sinden. Wajan. Semangat ya, Nak. Nyuwun bawanipun Mbak Jeliteng Suryati. Larase Slendro patete 9. Yo, kanggo kintun panjenengane Pak Min Besi engko lan uga kanggo apa iki? Kutut Manggung mengko ngancik gara-gara. Anu mawon niki ngeten Mak Cangi. Pripun? Enten pamundutan iki mah. Nah, enten pamundutan Pangkur Semarangan. Lah, lho piyai kalih niki kersane Diaturke. mangkur. Oh, ngono? Nggih no. Kok sing ngersake iki sapa? Wonten netizen kathah lho ya. Iki uga saka Karanganyar Musuk Mboyo Karanganyar Taman Sari Boyolali Mas Mardoto berkahi karo Mas Mul Karangampel. Matur nuwun iki janon jaluke langgam rengu. Monggo. Nggih. Monggo. Mengke cak rengu nggih dicaoske mengke. Ya. Saiki Mbak Jeliteng karo Mbok Ria sik Ngeten. nanjake suarane sing hebat. Sido mlayu nyang Semarang. Iya. Mas Mol kok ajeng kondori ngapa? Ngosek yo selak ngopot aja yaene lho. Adine kono dhewe sing ngantuk ayo. Nggih. Biasane adimu Joko Jinggil ya berkahi Mas Anom Giatun. Nggih. Terus sate ngupit sapa? Sinten? Mas Arif. Mas Sate kok sate ngupit. Lek gumiring. Mas Mul MC ki mau sing nyanyi Tegar semangat bareng ling ngadeg Mbak Jeliteng kok langsung ditinggal Ayo, lunga. langsung Ya ngono ki mundur, nglewake lewat. badan kok. Yo, kaya ngapa? Pangkur Sepira, Mas? Semarangan. Ya. Mingkar mingkur rengu kara akarana karenan marati siwi Oper Mbak
Ria Pamungkas. Yo, hati-hati. Pripun? Swantene piyai nek tesih radi enom niku nggih benten kalih nek pun sepuh nggih. Heeh, beda kok ya. Iki jek utuh ora ana sing brabas blas. Lah terus dipangan apa kok ora utuh ki? Ora lho, maksude kena angin bablas. Iya. Sinopo sinu langgame apa, Nduk? Nang kang satya satu manten ayo lek Ben. bisa kumpul, oh
Mulai ngantek tiru mboten saged lho. Ya kandhani kok. Nuruti ling kendang niku lho. Nggih, ayo kulino nek Mbak Princess, Mbak Mimin ki ya kulino diundang ning Jawa Timur kok ya. Nggih, matur nuwun. Sampun iki Mbak Ria kalih Mbak Sur. Ayo Limbo kowe arep ngaturke apa iki? Badhe ngaturaken apa Mbak Limbo? Heeh. Ngene, aku ki gumun. Gumune nggon apa? Gumun babakan menapa? Aku ki yo jane isih enom ya kepengin sinau kaya dulur-dulur kuwi. Sinau babakan menapa? Ya bab nggon swara supaya becik. Oh ngaten. Ya nggon rupa dandan supaya iso edi. Lah, Nek awakku kelemon ngene iki ra ya wis arep nyandang piye-piye ya ora patut nyuwara ya wis ora. lah kula niku lho nek sumerep jenengan niku hawane gur pengen wudu ae. Lah kaya padasan kok. Nyawang awakku kok malah lemes. Nggih. Ing aku pinaringan sehat. Yo diaturke langgam langsung wae larase Slendro Paten Songo. Rengu Nduk Suryati, Mbak Suryati. Ayo Mbak Sur. Monggo Mbak Sur. Pamundhute Mas Mardoto iki, monggo diaturke. Oh iya Bu Warsi, monggo Bu Warsi. Ya. Monggo Bu Warsi. Kali jumeneng Bu Warsi. Au. Monggo, yuk langsung Mas Mbak Warsi, monggo. Monggo Adik Warsi.
Bacotake lagon dangdut megal megol ya lalai leng gedruk jak nyaruk bareng lan wiramane rada begagah sembuhan jangan siji loro telu papat sikil gedruk sajak nyaruk bareng lan wiramane rada begagah sembuhan jangka arep entek-entekan kok malah ana sing arep ngelik iki mau sapa iki mau. Eneng tetunggalane Semarangan iki penak kok ya. Surup surya Kepethuk
Terima kasih matur nuwun wis diaturake lelagon-lelagon sepisan maneh anakmu Gurnat karo Tunjung ben maju perang gagal. Yo karo budalan ya ora apa-apa. Sing jumbuh apa Mbok Limbuk? Ben nggo maju anak-anak ya. Ya. Swara suling kumandang swarane. Kapena unine. Ya le.
Hey!